Ngon pundake marake ngantuk kok. Lah ya sih. Make bandul ning mripat. Kerempet ngene iki lah wis aku ngono ta. Ini iki milik bare milik kanca. Nek Kang Warno nganu kok ya vertigo jarene. Warna Oh, jare ujug semaput wingi. gergone nganti Pak Endri. Oh. Warno Warna bali mau. Ini warna misor ka. Wis pas bambu-bambu kok ngono kaya bulanan barang kae iki. Gula? Ya gula ya wis umroh kae iki diaproso wae. Ki keluarga besar Mbah Giono iki tukang pecet kabeh iki. Nomor iso pendino kan. Apa kok teko Iki kakak-kakak iki kabeh iki rombongan Senang Desa iki ahli pecet kabeh iki lho. Guys. Iki nek arep pecetan. Lho, nek Senang Desa-desa iki ning Watu Gandu Semowono iki. Maas. Jan wae batire di. Mbak As wong Watu Gandu sekitare Semowono yo. Spesial iki. Iki khusus bayi. Saiki wong tuwek Wong hamil-hamil, wong gedhe pecet kesel. Khusus anak-anak. bayi. Baji ya ngendiki do ngerti ada to ora. Ini wong sing mejetke njur di. Kan wis kulino. Aku ya foto-foto anu ngerti ora anu ngancane. Ngerti nang Candi Garo nang ndi aku itu sering ngerti dadi ki do. Nek sing ado-ado Candi Garon barang kono siap dijemput, Ayo kadang diterima. siap dijemput, siap diantar, siap meluncur wae. Pokoke Terake, Mbak. Kadang ngaku nang metu ki ambek aja mitoni kae yo nang ndi Pandeli kae Candi Garon yo mesti wong loro. Mitoni wong loro poso-poso. Sing pijet kono kan yo kan motorke. Ayo jane